الأفكار سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم إلى خطرة تبدي كامل مقام وغيث الأعظام سلطان الأولياء للعرب السيد والشهد الحسن عليه السلام حسن السلام القرآن إلى طرد الشيخين ومرشد دين ربي وخير محمد لطفي بن علي بن هاشم بن يحيى والشيخ يا القطب الشيخ عبد الملك بن يحيى شيء لله لهم الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي ولجميع المسلمين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحل النكاح وحرم السفاح أشهد أن لا إله إلا الله لا شريك له أشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعه هداه ولا حول ولا قوة إلا بالله. أما بعد، قال الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Sadaqallahul Azim wa sadaqa Rasuluhul Karim wa nahnu ala dhalika minasyahidin. Tumatang para alim, para kiai, para ustaz, khususipun panjenenganipun Bapak Kiai Abdus Samad, Bapak Mahfud Ustaz Haji Anus Hilmi ingkang kula dereki uswah hasanipun saha ingkang kula ajeng-ajeng kandunganipun para bapak, para sepuh, bini sepuh hadirin sedaya kemawon ingkang kula mulyakaken dan mugi dimuliakan dening Allah subhanahu wa ta'ala. Sohibil hajah Bapak Al-Ustaz Nasori ingkang kita sami doakan mugi diberkahi dening Allah subhanahu wa ta'ala. Para rawuh ingkang kula muliakan, sampun kuatir kula sampun dipeseni namung kon matur antawis 10 sampai 15 menit mawon. Tur kula diparingi jatah kon matur soal Qanimatul Urus. Yen kula wau Pak Mahfud ngaturaken masalah haji, kula bagian arus. Sebab kelerasan di kula sampun nikah, jadi ini ya relevan yang haji nun pandangan yang mawon mungkin-mungkin sakit tinggal musuh. Perlu panjenengan mengertosi bahwa alhamdulillah tengriki wonten Pak Mahfud rumiyin sing damel logo kabaihan niku kula kali Pak Mahfud niku. Kali Pak Imran menapa panggil Pak Haji Muk Munir nggih teng daleme kula. Menawi panjenengan mriksani album KBIH teng mriku wonten puisi nggih. Puisi judule Doa Untuk Bangsa. Niku alhamdulillah puisi nek kula niku. Nggih. Nggih.
Kulo kleresan yen weruh sesuatu niku bisa dadi puisi. Weruh ngayu sawang dadi puisi niku. Nggih. Nggih saged. Nggih. Tetes alhamdulillah kulo wonten andilipun wonten KPIH Sunan Kalijaga nggih. Para wonten kula mulyakaken nikah niku perintah Allah atau syariat ingkang pertama di kenakaken dhateng manusia. Sadurungipun haji, salat, zakat, iku nikah dhisik niku. Nggih, niki setunggal. Nomor kali nikah niku ibadah sing paling suwe. Suwe oleh ankah tuka wazawat tuka nggih. Kobil tu niku pun mulai ibadah niku. Ibadah. Sampai-sampean kik ambekane pan pedot. Yang esi di rumah dan yang bojone ini kok ibadah. Bojone sampean ngambung tangannya sampean itu ganjarannya pada baik mencium Hajar Aswad. Sampean turu bareng itu kalau bojone turu bareng kowe padha be sampean sembahyang ngarepe Ka'bah niku. Bojone sampean ngandut. Nggih. Awan datung puasa, padahal mangane doko ekor. Bengine datung tahajud. Jadi haji ini kira apa-apa nih dibandingkan bojo ini ku. Bojo maning bayi apa? Nomor tiga, nikah niku ibadah sih orang perlu khusyuk. Ini sembahyakan sampean kudu khusyuk nggih. Soli fardul isya kudu khusyuk niku. Niku mawon kangelane mbangana-mbangana kangelan. Tapi yang nikah bocok orang sah khusus-khusus nawan. Bat-bat bae wis lah. Esok sore awan bengi kena. Duhur paling nikah nalikane srengenge wis lempeng nang sirah sampai nggih. Niku praget waktu wis dalatok. Asar pisan cepet pisan. Mari cepet pisan. Tapi ya nikah niku salawas lawas sampean ibadah terus. Mungkin sampean pengen ganjaran akeh ibadah terus sing akeh. Ya cek ya kowe lah mulas. Nggih. Kula nanti kedah kanca niku kanca SD 20 kilo luar biasa. 20 kilo luar biasa. Esok sore senenge mendem-mendem mantok. Tapi bojone telu niku. Kula digayami. Ustad, jenengan bojone pira? Siji. Seneng siji nyambe telu. Yang sing kaya nyongan bojone telu sing dablek menularkan keturunan sing ora karuan lho. Dongi sing bojone akeh sampean sing dadi ustad. Dadine keturunan apik-apik. Coba de bojo yo. Kita guyonan, tapi niku leres niku. Ya ta iya ya. Kalau mikir ya ta iya ya. Dongi sing bojone akeh pancen wong-wong sing apik-apik wong sing saleh-saleh dadine nurunaken keturunan sing apik apik aja sing doyan mendem malah sing bojone telu kok dunia lubar. Iki utawa bandur zat to niku terus mulai son haji kala wingi kobil tutas wijaha wanikahaha nggih niku wis mulai ibadah. Mukane jaman kula enom niku nggih.
kalau sering nderek ndamel niku pajangan-pajangan nggih teng mriku wonten wortele, wonten salake, wonten jeruke, wonten tomate, teman-teman nggih. Sepintas pancen laka maknane, tapi bareng tak angen-angen jebule ana maknane. Wortel turune diwur karo wortel, wortel iya. Jeruk turu jejer karo berarti to. Wis tenang wis. Wis sampe sing tresna lho, nyora tresna lho. Iya. Ana gedange digeget sawise madang. Lansan salah. Turune aja bisa supaya bisa lah. Aja terusna aja. Jebule ana maknane nek iku. Nggih. Iya nyok gue sering gawe ini gue dekorasi pengantinan, ben kan nang salah tuh di jebret sudah nang kedepo kan ini gue, jebret angan-angan jebule, ya pancen sih karangan tapi kayak yang pas nih gue, ya, ini gue pancen ibadah turun telun telan ya ibadah, mugane mau supaya ibadah sempurna, gih, Bapak Nasore sampun aturaken ajak lalin Bismillah, Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan ma rozak tanah lajeng banyu wudu ya wadon-wadone kemlebu disit terus wong lanange tembe tok tok assalamualaikum lebu sadurunge garat sampean kon sembayang disit rong rokaat kaya kowe seneng nganyang ya sawise sembayang rong rokaat gua maca Yasin ping telu Al-Waqi'ah bing telu, Al-Qadar bing sa welas, ayat kursi bing sa welas, tembeng garap suswadanya dikira-kira lah ya, dan itu kalau nanti sowan datang panjangnya pun Roma Yevad Hashim zaman rame-rame reformasi ini kalau bolak-balik mereka kali Busadiun, Habib Ghazim ini sering bolak-balik mereka kalau tangklit datang panjangnya pun Roma Yai terasa panjangan rumiyin nalika teng pesantren bablet nge terasa buatan nanti belajar nge buatan nanti ngawas nge tapi barang balik buka kitab qolal muallifu rahimahullahu ta'ala nafa'ana bi'ulumihi fiddaraini amin lenyeh memacak kitab niku kados pundi carane kiai jawabane ki Fuad niku kon basa tegale medhok kok ya bapane nyong ta gawe nyong ora kaya bapane Rika asal mlebu tok yen bapane kula sadurunge mboco buka kuratul uyun disit banyu wudhu disit sembayang rorokan disit maca Yasin disit ping telu alwaka pintu alqadar salat pun sawelas lan sanasane sipun tembe garap dadine ya dadine kaya nyong lah bapane Rika masa kaya kowe beliau dadine kaya Rika kaya kowe bodoh bae kita mungkin kiai guys ngonyong pengalaman kita kiai ngobongan yang bocu pantak model kayak panjenengan alhamdulillah kulo tak tiru keleresan kulo wangsul saking pondok pesat dipun percaya dan al-mahful lagi di mangsur fa'ullah kon ngerewangi mulang teng majlisipun kiai matut matut sewu kulo badai masuk kita kurator uyun purun ya monggo keleresan iku anggota majlisnya ya bocah nom bocah-bocah sing siap nikah pranikah jadi ini ya pas mulang kuratul uyun maksudnya kah supaya kulo mutola'ah supaya terus makanya kulo sudah praktek ya ya leres bisa neko ya jadi gak ada orang soleh kuwe mulai dari saniki niki pak pak son haji niko mulai saniki orang kaya siapa nih setua tembet ya ya pasang teng wonten nggih dan iku kula niki tembe ngaos tembe setitik nang kuratul uyun jebule buka tas main undangan son son mangke yen wis khatam kuratul uyun ya wis kok ora mlaku pak ustaz ya wis ora apa-apa
Nonton nggih. Kula niki intine mawon nggih, yen menawi pengin dados putra ingkang soleh lan soleha, niku dimulai sawise kobil tuh taswijah. Nggih, ajak laren Pak Son. Satru buka kamar ben wudu. Nggih. Ya itu sempat-sempat sama ya, orang rokaat lah ya, pelit temen orang KBK ya, syukur-syukur tau maca Yasin bing teluk wakia bing teluk al-muluk bing teluk tangis subuh kapan gak rapi jaren ya dikira-kira maca ini sempat dong ya. Nah ini ku penting pengalaman penting ini ku pengalaman kulo ya, sowan dateng al-mafullah kayak Jifat Hasim ini ku kados niku mungkin anaknya simsalabim dadi alim gara-gara praktek ya ngarape niku sesuai dengan sunah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Matan para bapak hadirin yang kula muliakan, sesuai dengan pesan saya belajar aja dawa-dawa ya kebenaran kula akhiri billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.